billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nomor 7 wis niki mukadimah nomor 7. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'as sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi khassa man syaa'a min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala Allah ta'ala qalbahu min jalalihil a'la jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansura wa ala alihi washabihi wasalikin ala nahji fanalu khairan wafir. Amma ba'du fayaqulu al-murtaji Ghufral Masawi ing den sepurane kesalahan Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hada syarhun wada'tuhu alal kitab al-mustamil alal mawa'idil alama al-hafidh asy-syekh Syihabuddin diwaca nahu Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i Asy-Syahir bin Hajar Al-Asqalani. Sumal Misri Taqammatahu wa ta'ala bi rahmatihi amin wa samaituhu nasaikhal ibad fi bayani al-fadhi munabbihatin 'ala al-istidad li yaumil ma'ad. Wa asallallahu al-karim ayyan fa'abi al-muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula gadah azam wau sing diaturaken Lek Lukman. Terus kalau ngaji Ahad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang enggak ikut di Selasa pagi, nanti diumumkan terusannya. Kalau logikanya ini mesti banyak yang Selasa pagi. Ya, mungkin yang hadir itu banyak Ahad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak Ahad pagi. Sing rumangsa PNS atau sibuk ya ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ya napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, ninggal maksiat. Jadi sing darani taat ninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku nggih taat. Nggih niku napa? Mana jangan naruh anak mati nu seneng sing lepas kula. Iki kula terangno. Apa nek jenengan bingung ning omah ngitung reng, delok tikus liwat iku ibadah. Kok sing darani ibadah ku separo ning mimbabi tarki. Iku ijma'e ulama. Separo taat ku mimbabi tarki. Sing darani taat kan imtitsalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi, ninggalo pelarangane pangeran. Paham kan yo, dadi ngitung tikus iku ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu, paham. Nah, berarti nek ora maksiat jenenge ibadah, jenenge taat. Gampang to? Nah, akhirnya wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang sae Gus, mak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sape. Sing baru dadi ku kiai yo, wong awam sementing ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas khole saya Hamzah Sato sidang. Biasanya sing ngisi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo. 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibi Anatib Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan.
Pun terus ngantos saya Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ampun Imam Syafi'i niku gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kok pangeran kalau ngaji Gus Bang sing terusno aku kan aku ngapal ora iso, Pak. Ada Mustafa ngapal dhewe lali mboten malah repot. Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga. Riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Tahlan. Ini terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli yang ngaos Mbah Hasyim Asy'ari, nggih sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekaruan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dzar, tapi mboten marang Syekh Abdul Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil ketemu di Mekah. Mengenai Jogja ono ngaji ajane waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Numbari tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustafa. Ucul sitok iki betul. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti ceritain bapak kula cerita. Syekh Bakir ku ndak wong. Lah jenengan kok aku tahu ketemu dari bapak. Lah cerita kula. Dados sanad itu sama. Terus yang akad ini kula ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasane riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing maidhah hasanah nggih kula. Biasane niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kula, terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kula. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake sini Sayyid Umar. Senengnya ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bendro. Cara gojlokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane kayak pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal. Lah ruhen rapal ra munggah kok di sekolah. Dari Pondok Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garwa Baziber nglairno Mbah Mun. Kula gadah buyut adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Mat. Terus nglairno Mbah Afif terus dugi Lukman. Terus la Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah sing Sedan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku
Haidar bin Nabatul Lepat itu Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini murid Sayyid Zaini Dahlan. Akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putunya Sayyid Zaini Dahlan. Nah, ini mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud itu kabundut. Ini ninggal lari alif namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian itu. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan dipotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya batinnya tidak betul. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran iso sabah. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan teng pundi? Betengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Ki Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen untuk sanad Mbah Mahfud. Remantune Ki Harir niku yang tiang-tiang kitab stand. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Basibir namanya Alawi. Misanane Lukman nama minduane. Jadi putu-putune Basibir gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu. Terus wonten sing minduane bojo kula, padha studi di Carum. Ya mantune Pak Harir. Terus ben sampean rasana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan, termasuk keluarga kula nggih besanan nggih Mbah Mat Sarang. Kowe ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek Ibam besok senengane kok GR. Wah iki cerita. Senengane kok GR biasa wae bener. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nek ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhire sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora kok. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayhu setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mau kita niati suronan lah, khutbah zaman paksa nih. Tapi kalau berkata mitab nih, mungkin kalau ngaji tak cukup. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Mungkulon bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapake teko tengene kula. Ngapunten Gus, mengke akate jam 09.00. Kok sakit? Nah mungkin batu dur dangdutan. Nah, terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku terus. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan mengko bar dhuwur niku. Kula teko wis ana sound system macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam macake Mas. Para musafarah mesti astagfirullah. Lah kula ya seraro makam ora pangeran ya seraro. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sedang kula ana wong khusyuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga Kia. Ya iku wiridane zaman wis rusak. Acara nggone kiai lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sampai akhirnya mau kiai itu astagfirullah. Berarti kalau goblok tenanan. Yang teko ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah, wiridan kok apa? Neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan, neraka zaman rusak, zaman wiridan subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah alhamdulillah. Jadi wong nek ekstrem men malah wiridane keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrem nak wiridan piye takon. Nah takon Mustafa ora tak ulang kula wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrem. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to.
Wes sedengan sak kula iku nak niru sak kula sedengan. Ya ora alim ora bodoh. Aku iku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae wis meneng ae. Intine kabeh iku butuh proses. Kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Ya niku jenenge akhwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi akhwal. Akhwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok dikakei Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes kuwi terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikai, lagi seneng kiai. Yes kudumu jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam dan gelem napa Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubu sing diape-ape. Jadi wong iku lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tenggene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat, sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud tuh boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge yo sowan kiai, CSR ya tidak ada pondok be masjid. Proposal ya bek ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku oleh dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan darane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darani ku ora wajib lah apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhin, nang takoki wong iku jenenge ruhin. Lah wong apik ta elek, Allah ora majibno aku darane wong apik ta wong. Mau Allah majibno aku nak nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge ruhin. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak? Nah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Lah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, mbak kula niku tukang tirakat sini Mbah Nur Samsani. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus sak teruse ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti, ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ora ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jenis Suhail bin Amr. Iku ngono tenan, sampean ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nah nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno, Mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek orang Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu aja. Mangkelno to ora? Mangkelno. Nabi yo mliyo. Kuwi ku sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu.
Ya mau suruh ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku ya Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka ya salah, kita yang falima tu tidaniyatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, cek perjanjian yang merugakno kita. Dia tuh terus Rasulullah tuh jadi bulan kali. Ya aku jadi Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab, ya aku Rasulullah. Wala yudai anillahu abadan. Orang bakal Allah nyonya aku, wong aku kekasih. Umar gak marem, marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe cek yakin nak iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya gua apa? Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin nak ini Rasulullah. Abu Bakar jawab sambil wala yudai ahwa abadan. Dia ini ora bakal disio-sio pangeran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah, Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke di saat itu juga kan Suhail bin Amr iku duwe anak Abu Jandal. Sinten? Abu Jandal iku dekne Islam di penjara napa diborgol ambek wong kafir. Niku melaku ngesot mbek Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mon bergole ditaleni terus jare Suhail bin Amr. Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda. Masih di depan umum. Abu Jahal nangis terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang napa? Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramentala delok ora Abu Jantal. Kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar Sidin Umar ku lucu. Jare Umar ngenang Sulhul Fathil, Sulhul Hudaybiyah. Abu Jantal tak parah. Pedangku ku tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne buter sebacok bapake. Dadi Abu Jantal ku anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr iki dia anak sinten? Abu Jantal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jandal ngekeki isyarah pedange kon njupuk, kon bacok apa? Mulane barang wis Mekah menang, kabeh menang Abu Jandal yang ngerah Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen kok bacok bapakku. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah yo nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Maru marah agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa, teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham? Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok dekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawe bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santai-santai tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Lho kok penak? Kiai ini atur bulus, santrine yo meyakini nek bulus haram. Jadi kayak santri kan biasa, kiai ini tukang proposal, rodok syubhat politik, santrine yo yakin nek syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santrine melok ngenggoni ya ora apa-apa. Pokoke agama iku penak ngono ae kok repot. Paham ta maksud? Kok Mustofa iki yo kadang mamang mbek Mas Rum tapi yo mora-moro. Jadi agama iku wis unik, wis kliru-kliru sithik pokoke mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter-presenter yang TV, ayo Pak Quraisy siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustofa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kaum Mustofa apa Pak Quraisy siap. Pak Quraisy siap. Tadi semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lu jawab mesti tak ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, wis pokoke menengahe ngono wae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram yo ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir iki.
Jadi agama iku unik. Kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe to. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu. Ora mesti. Wong pangeran sing ngatur kabeh apa? Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin mbek amale dhewe dadine ujug. Ya tak terang. Ora mesti. Kan Nabi bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirane rubah. Wah, ya Nabi Sufyan gendo tenan, Suhail gendo tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya akeh masuk Islam. Piye gitu aja. Paham? Yus pangeran carane mulak malik pikiran biar ora ono sing roh. Wong ya muqallibal qulub sabit qalbi napa ala dine. Ora ono sing roh. Mulane ke beragama iku ora usah mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebeno pangeran den tetep pangeran ora sampe atur wae salat kira usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur umume wong 4 rakaat. Ngono ae. Mergo nek 5 rakaat musobek ngono. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus kowe muni pacaran halal, goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram, ya goblok. Islamno wong kok haram. Kula nekakno wong mualaf selali jumlahe. Bocah kuliah ning Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta basa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kula nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Yo muni pacaran haram, yo wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani mesti ngislamno wong haram. Akhirnya nek takoki wong, lha niku hukume piye? Hukume pacaran yo dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong iki padha. Itu gale koyo zaman akhir ning masjid tuh ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak go ruku. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid iku dosane ceblok. Tapi Kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wonge padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukuk, berjamaah dicoplokin ae ngono meneh. Lah kiai ini seneng ae wis. Tak loroi malah ora moro masjid mesti beritungane kiai terus. Mbok nak kiai Mustofa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak takoki. Haram tetep sing delok kan. Lah artine sing kena haram iku sing delok. Wong ora tau mikir. Bola-balik sing haram sing delok ese. Wong karuan kulil mukminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika sekal. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari fit. Lho kowe kok ora ayune bareng. Mulane nak ngomong ping pindho Mas yo buka aurat itu haram, delok. Haram. Mlayakno wong kok masjid yo haram. Ngalang buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Melayakno wong ke masjid haram ta ora? Haram. Dan di antara awal melayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksudnya? Kowe ngalalo haram. Melayakno wong ke masjid haram. Jawab Mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roh hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora Mas Abdul delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndek ning ben tobat maksudnya ben ra kawarit dene. Ayo Mas hukume sepapat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku wong alim ora iso mbok bantah. Lah 4 itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi, paham ya?
Yo ta ora? Berarti kurang piro ilmumu. Telu kan? Baleni yo. Buka aurat haram, mlayak nang masjid haram, membiarkan maksiat haram, ndelok iku haram. Lah saiki sing ndelok sing kena kiyaine ta cah iku. Kowe kok banter lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki. Mari Gus Bak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Nek opo ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu sithik. Ora ono wong ilmune akeh iso tegas. Muga akeh pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu. Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum alal jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca mulai kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih Ibnu Hajar itu Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Ini Nawawi bin Umar nggih Al-Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku Tanaram. Niku kila, tapi kalau buat ngerti data lengkap kila ma'ruf amin sing sakniki kira Islam termasuk dzurriyyah itu Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih sing teng Surabaya. Mergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Mbak Hamdana nggih. Hamdana nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdana. Ya Hamdana ini Kudus. Garwa terakhir Senawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata itu ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdana mbok enom niku akhire digarwa murid Senawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdana mbek Senawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa? Zuhri. Mergo kadung ana Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri ini dia anak Minang ya, Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu sing dadi mantune Mbah Khim sarang Mbah Khim pali sinten Mbah. Lah saya Asnawi itu Mbah ini sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut. Artinya sampai ngaji kula wis bener, cara wis sanad wis bener. Karek sampeyan iki ngrusak sanadku gak sakwise. Ya aku ora roh, nek bar aku nasibe piye ora roh. Ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ora roh. Paham ya? Jadi sing ngrusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampe zaman akhir sampe. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepemen mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Kalbun wa khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo padha santri-santri ini. Munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa. Wapok lagi. Waduh, jebule gak izin. Cek kaya Mbak Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati, salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi salat jadah. Oh ini spesial.
Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Kunane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo iki bisnis dalem Abu Nawas. Dia Abu Nawas nate kan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wong ku bingung kabeh. Bare bingung takok. Niki seputi salat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane. Dadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dek ning imami wis eling ngadeg tok, takoki kok mboten rukuk sujud ringan. Dadi mulane wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf. Ithaf itu sarai ikhya, ora kitab serius. Niku yo ana bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf itu sarai ikhya 14 juz. Niku yo ana guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Nah, ini macam cerita ini ahwali ulama. Baik ulama wajib darani nahi mungkar, yaudah biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi itu sekakuati begini Nuaiman. Senengane gue duwe, gue belanja Nabi jaturi. Gue anggar ditake Nabi. Jangan melok darut nyaur. Nabi loh. Lah dia ini pembantunya Abu Bakar. Pembantu di situ, tak dalamnya Abu Bakar. Nanti teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat ning masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak ape tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Isi tuku wae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka dekne. Wis meneng ae elek. Hasil dituku, dibayari wae man. Terus cah iku dicekel cek dadekno budak. Gowo mirip ambek sing pembeli. Dhisik kan ana penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi cah iku? Mun Pak Ayu Abu Bakar. Digoleki jenenge Abu Bakar. Dituku meneh Abu Bakar. Ya no eman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong wuta tuwek. Dorir. Niku critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman didudono tengah masjid, nguyuh atar-atar ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonan. Bareng-bareng nguyuh. Suwe-suwe dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong supo nguyuh ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwo sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek, dituntun mbek Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun didokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas iku Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dilanjut mbek Dorir si amat tadi. Akhirnya geger masjid duri ba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin ditu. Bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman. Waduh Nuaiman. Jadi dekne nggo sing wuta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenengan mados Nuaiman, Pak. Iya, aja ngampe tak tutuki wong kok bodoni wong. Nggih nggih, betul. Tuntono nek pinggire Sayyidina. Mon pas iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman iki rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Ndekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni niku iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, kaya diduduki sandal. Iya mabuk, nek kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat do nglaknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajare. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Dia jogeman nglaknat la Nuaiman. Nuaiman seneng apa seneng. Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kira usah ngomong.
Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek sale ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat ya seon seneng pangeran ya seon akhir. Ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng apa ora? Tapi buka aurat terus mbak rani nglecehno pangeran ora mesti mergo dekne sadar nak ayu, dekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket ta niat nglecehno pangeran aja apa sebenarnya. Niat pede engkek wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pangeran. Nak sing lakoni. Paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, lha iku butuh guru ngaji. Weh, misale Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pangeran to orang bodoni ku haram. Niate kebutuhan, ora bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan yo kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran tan niate bertahan hidup. Bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate ngurmati pangeran. Iku mulane Nabi ngendikan no eman aja golek ati ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Pun eman aku nak rawuh Nabi iku gak seneng. Kuwangen ben aku. Tapi kok nang maksiat yo moh kebutuhan jare dene piye. Ya kok sampean ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo glodok itu tenanan bojo kok ngarepe. Sing wis ra delok sing tua-tua. Yes ngono pangeran manjan ora nabi. Nah, mulane cara madzhab ahli sunnah wal jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaraqos. Nah, contoh tahu zina tahu Allah. Ora kok terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mergo nak mbok arani wah wong bermaksiat yo metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud yo maksiat. Adu-adu yo maksiat. Lah kiai gak ono sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kulo yo hasud mbek Mustofa. Iri ya, aku dadi kiai sawasir atau keduk kuburan nek tahu. Cara prestasi dramatis dekne. Aku dadi kiai penak ngimami mesti ono santri, dene bola-bali ngimami anane jin tok ning musola. Artinya cara prestasi hebat dekne kan. Cara disoting kan luwih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji ben sampean ngerti gitu. Terus wau kula terangno sanad. Kula dari sanad keluarga gini buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih dugi Syekh Nawawi sinten. Terus sanad kula niku kan ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi bakdo niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 niki damel cuplikan nggih. 45. Nggih, 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga. Wal maqala asalasun. Mun kepanggih. Wal maqala asalasun. Mulane makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An aliyin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'addan nasu fi dzalika al-qalil. Al-waja'u al-alam wal faqru afaqtu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawa. Qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Mun kepake nggih. Mun iki sing pernah kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngaten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngel wong akeh. Yaiku kowe nak lara ben nak fakir. Iku wis repot ngopo? Ngel-ngel wong akeh dadi sebakas sampe Sayyidina Ali. Mun iku ora penting sih. Maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi yo tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi ngaten, "Rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala at-tawakkul ila nas." Di rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal ba'dal imani sause iman billahi ta'ala lan Allah ta'ala
iku atawat itu gawe seneng siai simpati ilan nasi maring manusia. Ini cekeli tenang ya. Nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis ini ya. Rasul akli ba'dal iman billahi ta'ala at-tawaddud ilah. Jadi api-api akal sausé ke iman kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh barokah simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kulo niku jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga. Lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi nggih kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, gudenge sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane aja sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ra karu-karuan. Bapake tangisan ten kula. Sementara kiai alim kula roh Mbah Mun teng dalem ya ana TV. Kula roh wong alim-alim alamah riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang omahku mana telu kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Kula terus seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase. Kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron yo pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa ra mbek bapake ya mbek tang. Akhire seorang kiai sing biasa salat ning masjid, biasa deres Quran gak dadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak iku ora seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ngeten. Misalnya kados kula ambek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan nang TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok wak rugen tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ana durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ana napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga. Gus Bae ambek anak kok wedi kula ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkaraan pikiran kula sederhana, ini rumah tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis ndak? Ndak, jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis saya iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini anggar ketemu, anak zina, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud ilang. Secara istilah Quran, fa bima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidul qalbi lan faddu min hawl. Mat kowe kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk dari Imam Syaikhul Qadir Jilani qillatul maunah. Kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng nabi ndak uang, kayak pengajian ndak uang. Ngaji semurah ini, semua ngaji pelan-pelan bareng mulai. Pangerjan rapangetan buan sekarang karepmu dhewe urusane dhewe buan. Rasa sawan templek rasa nyucup kok repot. Mbok nyucup rapate ikhlas malah grem malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong tak dim tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora oleh apa. Iki ngono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ilah. Mulane kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai kalau sampai kecewa dekne ora ada cita-cita ingin kayak bapak. Nara kepen kayak bapak dekne ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Mulane nek dadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji mbek wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin disentak terus. Wah, kok di bapak keriting. Soben agar wong keriting juga bapak. Repot.
Tapi nak kenangannya Mbak Ruhin apik, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngeritik wong kritik. Wah, ndak bener Gus Ba. Bapak saat kritik ternyata baik. Paham ya? Malah iso mensomasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Ruhin welek mbak itu aku nerangno, dajal iku keriting, wong keriting bisa ning ngene. Oh, tepat Gus. repot ora. Lho iki tenan nggih. Mulane jangan-jangan orang enggak seneng kita ini karena kita tidak punya reputasi at-tawaddud ilan. Makanya ngendikane si Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kok yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedhek iki. Barang sing ra ono iku iso gak dadi faktor wujude bumi. Menawa sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fa'inal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Itu caranya macam-macam. Kepentingan misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit rawani. Itu kan malah repot. Rasa sowan kabeh tepakane ketemu ra wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra malah di mobil, ngajak sowan Gus Bak nyileh mobil wae malah repot kabeh. Sengeten iki murah meriah diridani pangeran wis gampang. Jadi ruang tenan iki, plus suwon sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-eling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilang. Eling-eling. Jadi rasul akli badal iman billah wa at-tawaddud ilang. Weling-eling. Mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Panjen ora mbok rezekine secara konsisten kok ora ngamuk. Itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan, ora jelas kok ditom. Anak amcek rewel yo normal. Yen cah cilik apike rewel. Cah cilik ora apa-apa ora kepengin. Lho kok aneh. Idiot tuh jenenge. Iya to. Lho dia jawab apa? Lah tapi nak jaluk terus kaya bapake. Itu jelas ya, jadi rasul akli badal iman billahi ta'ala apa? Atawaddud biwala. Monggo baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata al-arsh. Subhanallah bil al-mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa zinata